Di saat masyarakat dihajar dengan berbagai kebijakan, sing terbaru kebijakan pajak, masyarakat itu dikon giat bekerja, mencari uang, menyisihkan uangnya untuk negara, artinya uangnya dienggo bayar pajak. Lah, bareng duwite mlumpuk lho, dienggo poya-poya. Piye ngono kuwi? Saiki nek misale iki ana survei elek-elekan ki, survei elek-elekan. Kowe menurutmu menteri sing paling mbok anyeli, Paling gapleki menurutmu kuwi sapa? Coba komeno. Nek komen ya dikeki alesane. Dadi ben ketok ilmiah, ben ketok cerdas ngono lho, ya to? Sapa? Komeno coba. Menteri sing paling mbok anyeli, eh?